Terima kasih Mbak Birgita. Kembangipun sesideman. Karya Mbah Haji Sukron Suwondo. Nggih. Semoga beliau selalu sehat. Nggih, awet amin omongan amin. putu. Amin. Amin. Yo anu di luar Mbak Litang Pambayun. Oh niki. Di spot itu. Mbak Litang Pambayun. Yuk, pakai musik. Pakai biar musik. Hebat. Yuk, monggo. Oh iso musik. Anu spot saya lagi musik. Yo. Spot. Yuk. Mbak Lintang Pambayun. Asli dari Karanganyar. Anu ya, apa nyuwun tetembangan ya? Nggih. Iki tak katurake kagem Pak Adi. Oke, Pak Adi kan saking Jakarta. Nggih. Tebe-tebe ya disugoto tembang ben saking kangge jampi saya. Nggih no. Seniman ki isone nyugo ya lumantar tembang. Nggih, betul. Nggih. Tanpa beliau sabiyantu dari Pak Adi, tangeh lamun pagelaran hari ini terlaksanakan. Terima kasih kembali untuk Pak Adi, sehat selalu, dilancarkan segala urusannya. Amin. Dan ini gini, ini juga apa ya, tanpa sabiyantu dari Ketua DPRD Kabupaten Sragen, ya tangeh lamun iso pagelaran bengi iki iso terlaksanakan. Ora mung kuwi Mas Gareng, enek roti sajiem. Nah iki PT Advent Putra Ardani. Terus Toko Kijeng Mantep, Bisnet, Bank BKK Karangmalang, PT Wijaya Abi Perkasa, Sari Gunan Care and Wellness, Prima Audio, WM Project, Texas, TV, Elite Cell, Sampurna Sport, Alam Baru, Penggilingan Daging Pak Marindi, dan PDS, Putra Dadi Sejahtera, dan Ahsan Musik. Terima kasih sembuyungipun. Sponsore akeh kok. Oh iya. Nggih. Saya tak apali siji. Apa? Roti sajiem wis kita. Bar iki nyuwun dawuh karo anu. Roti sajiem kon munggah. Oh iya. Oh iya no. Beliau rawuh ki padha karo awake dhewe ki nyawang mesin ATM. Oh iya, nyawang ATM. Nah iki dah pasti. Oke Mbak Lintang ngaturke tembang napa? Apa Mbak Lintang? Agem Pak Adi. Ngatur Pak Adi. Duet mawon nggih Pak D. Tembangnya apa? Ning anu kok apa? Sik. Apa jenenge lagune? Nang ning apa jenenge? Katresnan Sejati. Oh, tororororitit pira? Nggih. Oke. Musik ya. Lali kok. Musik Nggih, musik. campur gamelan. Gamelannya apa besok? Bes Om. Gamelannya bes. Apa? F. F. Musik niki Mas Gadeng nggih. Nggih, ngagem musik dadi campur. Campur musik dan gamelan. Campur musik dan gamelan. Karborasi. Kolaborasi. Kayak kuwi.